takon bapa lan ibu ulun mboyang ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedhae apa kowe dadi Bathara Guru? Pedhae apa kowe dadi nalendraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing titah. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api pila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Tayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku ya. Swami ngambrenganang ati karunaning kaswase dosang gonta supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang.